Dapat penumpang lur, alhamdulillah. Kusnanto ya sing mlaku ya, sangar Kusnanto iki. Kok mlaku karo Mr. Black, biasanya karo Pak Yatin nih. Ganti konco. Ah. Oh, hey, sepuluh menit. Angkatannya saya ket. 10 menit saja guys, Mr. Black guys, ranggo suwe guys. Mantap guys, nomor IC urung berubah 70. Walupitu ki nek nggon arti 1001 mimpi nggon nomor togel ke tegese orang edan. Wah, iki sapa sarunge sapa ki dibuang wae maneman. Sanggo turu mah gua. Mr. Black guys, sumber selamat. Parkir 10 menit tok. Kuat selamat gitu kan tulisannya. Kuat baby Arski. Wongnya kayak wong. Wongnya Mr. Black kan kalau Mr. Black. Mantap Mr. Black. Bisa mas sobel, madari Surabaya. Mr. Black. Hello Kitty ini ada papat, jiro lupat mantap. Pikachu ini ada telu, jiro lupat, oh papat, berarti walu maseh mantap. Ada celerete, ini yang sebelah kanan. Wih, sampai lagi, wih 70, 87 masuk. Wih, Dinar Candy kondektur Dinar Candy pas asana Pak Black, karena Pak Black wis jantan Pak Black kok melebu war budal lho. Wis jantan ganteng ya Pak sampean Pak, kok ganteng sampean Pak. Iya masuk Mr. Black parkirnya 10 menit tok ya. Ini kok tepat di angka 10 berangkat iki. 5 menit lagi guys, Pak Black berangkat iki. Parkirnya 10 menit saja. Kok cepet men Pak parkirnya Pak? Iya. Oh iya. Iya. Main guyu. Jawabannya iya, masuk. Tambah-tambah. Main. Hah? 5 menit. Ah iya. Lemburimu. Seru. Jam rapet iki jamnya Pak Black. Iki neng angka 10 berangkat, nanti Mira itu di angka 11 lebih 1 terus bariku iki engko di angka 0 pas. Jadi Pak Black 10 menit, kayak 6 menit, patang menit. Oh iya, wes mau. Oh iya. Dinar Candy. Nah. Nanti yang bakal parkir 4 menit Mas Kentung ini nanti 4 menit iki. Tung, engko 4 menit tung. Wes mangan. Yo. Mas Kusnanto kae lho. Iki engko bisa kentung, iki bisa kentung engko 4 menit. Ya, Mas Kusnanto beraksi ngawal Pak Black. Leker. Lewis bar, pokoknya aku lewis bar. Oke, 10 menit penumpangnya oke Pak. Mbak Itung piro mau Pak? Sing Mbak Itung melebu piro? 10 enak ya? 10 enak. Ayo, wah 10 menit iso kayak ngono iki. Jimatnya apa Pak? Pakai doa. Oke. Doa luar biasa Pak Black, jos tenang. Iki lur, kita nanti buktikan berapa isi orangnya ya guys. 10 menit kira-kira isi wong piro. Jos. Iya. Hah? The power of doa. Oke, masuk. Perlu ditiru guys. Nyambut gawe apa wae dhewe aja lali ngaturake dedonga marang ingkang maha kawasa. Mangkaten nggih, Pak? Oh nggih. Menika prayogi leres. Mugi saged sinudarsana dereng para para sedherek ingkang sami amirsani video punika. Miwah mugi-mugi sedayanipun tansah pinanggih rahayu ingkang sayekti. Hong. Supir Black melihat rombongan penumpang.
Ayo mandor iki dikai tip, Pak, dikai tips, Pak, kai rokok, Pak. Iki golek penumpang saka kono lho. Ayo. Ya dikandani, kandani kernetmu no. Kai tips wi. Lho, entuk akeh lho. Gila. 10 menit penumpangnya 20 lebih. Ayo tak jame ae ndang budal. Iki lur. Awas lawange, Pak. Iya, iya. Langsung. Ngono. Ayo. Endo. Ayo nar, runggahke kabeh nar. Wah. 10 menit tok ya penumpangnya ribuan. Wes. 10 menit penumpangnya ribuan. Edian. Oke. Mr. Black guys, andalan Madiun. Masyarakat Madiun. Mas Kus, bojone Pak Black meteng nom. Penumpangnya apik. Oh iya, rezekine Pak Black ya, guys. Gelas penumpangnya wakeh. Awas mas, awas eh lah. Maju sisan yuk, mirane arep mlebu. Guys. Mr. Black lakone Madiun iki lur. Terkenal sak terminal Madiun iki, guys. Sop potong ku. Oh iya, oke. Hati-hati ya, Pak. Sehat selalu. Salam hey, untuk keluarga. Like, subscribe video YouTube Tori Harjo Pawiro. Oke, semua. Dah. Titipan. Hah? Like, subscribe sekuat riariu. Oke, masuk. Mantul, guys. Yo. Mr. Black. Paling sensasional. Wah. 10 menit tuh penumpangnya punjul ke 20 kae. Hebat. Wis duwe jeneng. Nek Bumelan ki nek wis duwe jeneng penumpangnya apik. Nek Patas ki rada angel. Kok ade nonton bar iki engko mungkin ya nonton sumbere Mas apa jenenge? Lali aku. Kentung. Engko tak delokane. Soalnya Kentung kok parkirnya 4 menit. Tadi moga-moga kok penumpangnya apik. Wah, coklat apa ke pidak bis. Ojo lali lur, di like karo di subscribe ya. Rahayu Sagung Dumadi, mugi tansah pinanggih rahayu ingkang sayekti padhang sang yang jagat. Ingkang maha suci. Ong.